tolong. Oh, saben dina udan kaya ngene iki, guys. Pakaiane nganti ora garing. Yo, kok ngono kae lho jare. Iki lho. Lambiku tak kom ngene iki lho, guys, campur. Ben dina udan, ya Allah. Padahal ya kok ngene lho, guys. Banjir. Kaya ngono kuwi. Udan saiki banjir, guys. Yo, nek nyuci gumbal ngono kae lho, guys. Wah, ya. Oh, udane teko meneh. Oh, banjir. Banjire kaya kene le. Tolongi le, tolong. Banjir le, tolongi le. Wah, kok ngono kowe lho. Kok ngene iki lho ngarep omah, guys. Banjire kok ora ngene. Ya di-subscribe ya, guys ya. Channel di-subscribe, guys. Aja didelok wae, guys. Yo, kaya ngono kuwi jare. Tolong. Udan saiki kok ngono kuwi. Yo. Ngalake donyane wis tuwek, guys. Donyane wis tuwek kaya ngene iki. Dunyane wis tuwek ndang joto gato. Udan saiki langsung banjir bandang. Udane kaya ngene iki lho, guys. Saiki langsung banjir, guys. Tanahnya udah nggak bisa nampung ini, guys. Nampung meresapnya air itu lama sekali, guys. Kayak ngono kayak, guys. Kayu bakare teles kabeh. Oh, kayak ngono kayak, guys.